boyong kon jero leng pokoke gayahe Pak Prapto dalah Ibu sapa Mas? Heeh. Bu Rahmawati. Mbak Mami kula nyuwun langgam aja lamis. Waduh. Nek aja lamis niku nek slendro niku piye ya? Ora kena. Aja sakana janji wong manis yen to amung lamis. Lah piye ngono? Aja sakana janji wong lamis yen to amung lamis. Ngono lho kira-kira. Ya ngono. Lah, malah nyedek ndemoke ora mbayar lho, Pak. Saya sinden tengen dhewe iki alah tenang. Digledhak ning dalane nek ngasih nemu. Tenan ra apa-apa, Pak. Aduh, bablasan. Nyuwun lagu Aja Lamis lagi berhubung pripun niki diganti Karang Kates nggih ingkang nyuwun aja lamis mergo nek pomo pelok niku gonge iki arep digawa kabeh iki ya ndak apa-apa jane ning nggone sing reneng mergo iki wis nguruki Tegalan pirang-pirang hektar undangane sesuk iki 2000 dadi 2000 dadi nggone kur nggogong niki ora cakep. Kek alah sing penting dikeki bong ngono lho Mas nggih. Dadi perkara slendro pelok slendrone tok cukup. Akhire ya sing digawa slendrone tok ora kok piye-piye lek sing ndek omah iki tenan kongkong wong kandel. Wong kandel wong budaya. Nggih, monggo niki dipun pinangkani bala menawi sampun rampung anggenipun ngayal jejiban dahat. Karang Kates kagem para tamu ingkang katembe nenggahan nggih. Mangke mbok bilih ngersakaken gending monggo sesarengan sarwa budaya. Sarwa laras. Lek tureh ki ngono ku lho yo. Alhamdulillah.
Adik kula Kang Mas Hadi mbok bilih badhe ngersakaken lelagon mriki tansah nyadong dawuh. Bleduke gabah. Nyadong duka seneni. Tansah
gedang aduh iki dasare wong ya ora ketok lho kok eneng tulisane juragan Tlutuh Gedang ini kok mundhut ingkang ngapa sepindah Candik Ayu dene ingkang ngopeng kalih Podang Kuning nika wau sampun ingkang ngapa 3 mlaku bareng karo sapa iki menika dipun garap dangdut mawon to wekdalipun saya sore niku dangdut saya panas lah tukange seleb barang ketoke ondak kudu joget kudu nyolot mawon roh sinden jane nek berhubung nggih kawontenan dados nggih rada rikuh jane alah secara umum kaya ketoke nggih monggo to digarap alon-alon Candik Ayu lagu bareng nika dangdut mawon menika dipun live streaming menika channelipun napa wau wayang kuno mijil saking Delopo nyuwun pangapunten Kang Mas bakule gedang niki Candike Ayu tasik ndelik ngapunten nggih mlaku bareng dek wau sampun napa dipun gantos mawon nggih napa gantose cucuk remuk cucuke sinten remuk ha sida cucuke sinden to remuk ha nggih panggah cucuke sinden nggih remuk monggo cah